Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil imani wal islam wa khassana bi syari'ati sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh lan nabiyya ba'dah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'da. Wa qala ta'ala fil Qur'anil 'adzim wa huwa asdaqul qa'ilin bismillahirrahmanirrahim wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Al ayah shadaqallahul azim. Ikraman wa ta'ziman para alim, para ulama, para kiai. Ingkang selalu kita muliakan segenap jajaran pengurus Majelis Taklim Nurus Sobah ingkang sangat kawula hormati, Sohibul Hajah Bapak Roi beserta keluarga ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng sedaya para jamaah pengawasan rutin Nurus Sobah ingkang selalu dalam bangga akan wonten kesempatan ingkang saya menika, monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala keranten kita kalih Allah ngantos saat menika tasih dipun paringi kesehatan dan juga kesempatan sahingga kita saged nderekaken kegiatan rutin arupi doa bersama selajeng dipun terusaken kalian pengaosan. Mugi-mugi kanthi niat kita sedaya ingkang sae ingkang kita sertai mami kesabaran dan kesadaran mengingat hajat kita menika kathah sanget lewat doa bersama lewat bacaan-bacaan dzikir istighosah muga-muga napa ingkang dados maksud kita dipun kabul dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan anggen kita ngaji wonten ing saat menika muga-muga kali Allah diparingono ilmu ingkang manfaat barokah maslahah fiddini wa dunya hatal akhirah. Amin ya robbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Para rawuh ingkang kula hormati, saderengipun pengawasan kita lanjutaken, monggo kita bikak kalian wawasan umul Quran
Mugi-mugi dengan barokah Suratul Fatihah ingkang kita wau sarang-sarang nopo ingkang dados tujuan kita wonten injang menika estu-estu muga-muga selalu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa min dzurriyyatihi wa anil baitihi ajma'in wa sa'iril anbiya'i wal mursalin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal karubin wa ila ruhi sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa ila ruhi Imam Ghazali wa ila ruhi Imam Bukhari wa inna ruhi Imam Muslim wa inna ruhi Abil Hasan Asyadani wa inna arwahi Jabin Wali Songo wa Usuli wa Burah Sya'ulillahi lahumul Fatiha A'udhu Billahi Sya'ulillahi Bismillahirrahmanirrahim Ya kana abutuha ya kana senang Sya'ulillahi Mustaqim Sya'ulillahi Adil Adil Khususun al-maghfur la syaykhuna wa murabbi ruhina Kadratu Syekh Romo Gaji Muhammad Sa'id wa usulihi wa mura'i Romo Gaji Baitawi Al-Marhum Ahmad Zubaydi wa usulihi wa mura'i Syekh Ulillahi lahumul Fatiha A'udhu Billahi wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa li masyayikhina masyayikhihim wa li muallimina muallimihim wa li ashabil hukil wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan jama'ati fi hadal majlis hajatina wa hajatikum bidini wa dunya حتى الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين Para rawuh, para jamaah ingkang kawula hormati kita lanjutaken pelajaran ingkang saterusipun berdasarkan kitab Bidayatul Hidayah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'aluka sabra indal qada'i wal fauza indal liqa'i wa manazilas syuhada'i wa aisas su'ada'i wa nasra alal a'da'i wa murafaqatul anbiya'i Ini doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ba'danipun sholat qobliyah subuh. Sing artine donga niki Ya Allah Gusti dalem nyuwun dhateng panjenengan supados sabar menghadapi takdir panjenengan menghadapi pemestian panjenengan lan kula
nyuwun kebahagiaan nalika kepanggih panjenengan. Lan kula nyuwun panjenengan tempataken wonten tempat dipun tiyang ingkang mati syahid. Tiyang mati syahid niki tempate diistimewakno karo Allah, tempate wonten suwarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan. Dalem panjenengan paringi pengupa jiwa. Pengupa jina niku sangune urip utawa rezeki. Kados rezekine tiang-tiang ingkang sami bejo. Lan nyuwun pertolongan supados dalem menika saged ngalahaken dhateng mungsuh-mungsuh kawula. Lan dalem nyuwun dhateng panjenengan supados sareng kalian pinten-pinten para nabi. Para rawuh ingkang kula hormati. Donga niku merupakan senjata yang paling ampuh yang kita miliki. Sing iso merubah takdir ini adalah doa. Ono perkara loro sing paling kuat, sing paling hebat, yang paling ampuh. Nomor siji donga. Donga niki napa sih? Donga niku janjine Gusti Allah dateng makhluke. Niki donga. Jadi janji nih Gusti Allah datang kawulone. Di Quran ini lah dipun dawakan, ud'uni astajib laku. Kon jalu onang aku. Kandak no opoai sing dadi kekarepan. Tak turuti karo aku. Ini janji Allah. Gusti Allah niki para rawuh mboten bakalan nulayani dhateng janjine. Mung zaman akhir, zaman sakmangke. Niku kathah tiyang sing mboten tapek seneng donga niku. Ojo mojo wong kita wojo badan kita piyambak. Kadang melok sembahyang jamaah. Ngamini dungone imam niki lho ora. Ngandalno dungone dhewe. Padahal doa itu penting. Kadang ana kiai kate ndonga, ustaz kate ndonga. Ngoten niku diotik kok. Di BCI, di lek dungung pun dawa-dawa. Soale sing dungung niki kata. Lu wani ngotik kiai kok. Wani ngotik ustadz sing ngatin dungung, dipesen lek dungung gak oleh akeh. Lek jamaah Nur Sobah, boten enten ngoten. Kok mek kare amin nek kok piro abote. Lah ya Pak. Mek kare ngangkat tangan to amin, amin, amin. Ora melok ndonga. Lho ngoten niku lho. Kadang gak kerep. Amin ay istajib doa ana. Dengan kita membaca amin, amin, amin. Dengan penuh kekhusyuan dan keikhlasan dan keyakinan
insya Allah itu merupakan salah satu tata cara donga kula njenengan mengke, insya Allah gampang diijabah kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi lek dawuh lau khosa aqalbuhu la khosa ajawarihu. Wong niki lek atine iki khusyuk, atine anteng, seluruh anggota tubuhnya ini akan ikut khusyuk. Ketika kita menghadap kepada Allah, bila mana hati kita menika khusyuk, insya Allah sak njaba-njabane lahiriah kulon jenengan nggih nderekaken khusyuk. Para rawuh ingkang kula hormati. Lah perkara sing ampuh sing nomor loro niki napa takdir? Takdir menika rencanane Gusti Allah. Takdir niku rencanane pangeran. Kanjeng Nabi dawuh, la yarudul qada illa bidu'a. Allah niku ora bakalan nolak takdir. Illa bidu'a. Kecuali takdir menika saged dipun tolak kelawan donga. Kadang-kadang Gusti Allah menika para rawuh gagalno rencanane, gagalno kekarepane nuruti dungane kawulane. Nak nate pun kulo aturaken. Man lam yas'alillaha yaghdabu alaih. Wong niki nek gak gelem njaluk nang Gusti Allah, yaghdabu alaih. Gusti Allah menika bakalan dupa. Gusti Allah niki boten seneng. Terusé dawuh tarku doa kibrun. Wong iki nek gak gelem donga berarti metesek di sapa. Kadang kan wonten apa tiyang niku donga niku mboten purun, alasane isi nang pangeran. Aku lho ya, Cak. Ya selama mari riyoyoi sampai saiki. Aku jarang aku donga nang pangeran. Apa wong pangeran niku lho gak dijaluki wis seru. Kurang apa pangeran lan kei nikmat nang menungso. Mosok awak kate njaluk ae. Sungkan aku izin. Lho lek ana wong koyo ngoten niku berarti wong niki sombong. Allah niki semakin sering dijaluki akan semakin senang. Benten kalih kawulane. Contone jamaah Nurul Sobah mawon pun. Pendino ngaji, istighosah, cekelane kitab. Lelek disambati terus-terusan karo dulur. Kulo yakin, lek kelasih kulo jenengan. Kokon ikhlas. Kokon legowo. Ya sik pikir-pikir disik, gini apa buat. Ono masalah sambat panjenengan. Gak duwe-duwe sambat panjenengan. Kate usaha, njaluk tolong panjenengan. Kene jamaah Nurul Sobah, lah iya kon iku sembawaran kok sambat nang aku. Gak aku iki bapakmu. Ayo kita mengadu kepada Allah, kita njaluk nang pengera. Insya Allah dengan kita ikhlas bisa menghadirkan hati kita di hadapan Allah. Kita yakin bahwa doa kita pasti didengar oleh Allah. Insya Allah.
Mboten mukadimah kula wau, Allah kan sampun dawuh wonten surat Al-Baqarah. Ayat 186. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Muhammad. Lek ana kawulaku takon nang awak. Masalahku kandakno fa inni qarib. Aku iku cedhek, teman-teman. Ujibu da'wata da'i idada'an. Aku siap ngabulno. Siap ngijabai. Siap nuruti. Nang wong sing gelem jaluk nang aku. Lah kulo penjenengan lewat majelis zikir, majelis taklim yang seperti ini. Kita senantiasa berharap. Yobek menowo kita meniko saged cedek kali Gusti Allah. Pun lek pun cedek nang pangeran. Jaluk sak jaluk. Apa sing dadi kekarepan kita insya Allah. Bakal dikei gampang karo Allah. Kulo tanglet tenjenengan. Dungo sing paling mandin itu dungo ne tiang bunga, nopo tiang susah. Dungo sing mandin itu dungo ne tiang sing bunga, nopo tiang susah. Tiang niku lek susah, dungo niku ngawur. Nafsu ne deket-deket. Dungo sing mandin itu dungo ne wong bunga. Jari Kanjeng Nabi ta'aruf ilallah firroho. Ya'rif kafisida. Kon niku lek dalam keadaan seneng, dalam keadaan oleh nikmat, dalam keadaan mendapatkan kebahagiaan dari Allah, kon nyedek nang Allah. Mepet nang Allah, ndungo nang Allah. Ya'rif kafisida. Di saat kamu dalam keadaan susah, di saat kamu dalam keadaan penuh dengan berbagai macam persoalan, nanti Allah akan memperhatikan kamu. Ya'rif kafisida. Di saat keadaan kepepet mengke, Gusti Allah bakal merhatosaken datang kula jenengan. Mung wis dadi kebiasaan, nggih, dadi tradisi. Wong ndonga nang pangeran itu lek wis susah. Lek wis kepepet, wis susah, baru menungso iki kait gelem donga. Biasa lah ngoten apa? Selagi si enak-enak kemawon, dalam keadaan lancar-lancar. Nyambut gaene lancar, bojo ngerti, anak genah kabeh. Niki kadang-kadang ngaten jaluk nang pangeran iki rasa-rasa. Krono napa? Mpun lancar kabeh. Begitu terkena masalah, baru menungso iki kait gelem donga. Mangkane Gusti Allah kalau mengingatkan hambanya, ngiling nang menungso, niki lewat masalah. Kalau masalah, menungso gak patek gelem zikir, Pak. Gak patek gelem ini. Niku jare Kanjeng Nabi, donga sing paling mandi, iku dungane wong sing dikei bunga kali Gusti. Gusti Allah, mangkane kula njenengan lek bunga ojo sampai lali karo Allah. Kebahagiaan iki ya ujian. Susah ya ujian. Mung kadang-kadang menungso niku sing gampang terlena. Lek wis dikeki penak. Niki lali. Gak ngaji aja niku. Yo ngaji. Ayo berangkat. Disi engko tak susun. Sampeyan enggak istighosah ta? Waduh aku saiki iso melo. Apa? Wah. Awak saiki bagian perwetan sebagian urus-urus tok. Iki mendungso niku ngoten.
Mila saking menika kulon jenengan iki cek digatekno terus karo Allah. Kita cek dibarengi karo Allah. Dijogo urip kulon jenengan karo Allah walaupun dalam kondisi apapun saja, luweh-luweh dalam keadaan enak, dalam keadaan mendapatkan fadl saking Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita jok leren-leren oleh iling nang Gusti Allah. Para rawuh, para jamaah ingkang kula hormati. Asline wong niki cara diparingi susah ambek Allah. Susah niku anjene perkara sing boten enak. Susah niku asline lho Pak. Asline niku dosa. Lah Gusti Allah niki kadang-kadang memberikan ujian nang menungso. Menungso dikai masalah. Dikai susah. Diuji sampai di mana keaslian imanipun tiang menika. Lek tiang menika imane orsinil, dia sadar. Walaupun diberi masalah berbagai macam, dia sadar bahwa masalah niki sing dengek ya Gusti Allah, sing ngangkat ya Gusti, Gusti Allah. Sing kalau menginane Imam Ghazali bila sampun dawuh angsal pinten dengan 6 ya. Toto kromone wong bareng karo Gusti Allah. Seorang ulama sepuh, ulama salaf, Imam Al-Ghazali sampun dawaken wonten makolahipun. Kita supados saged cedhek karo Allah. Kita supados selalu dipun sarengi kali Allah sing nomor 6 wa mubadaratul amri. Age-age ngelakoni perintahe Gusti Allah. Ora gampang nyepelekno apa sing diperintahno karo Allah. Wajtina bunahi sing nomor 7 gelem ngedohi larangan-larangane Gusti Allah. Nek kula jenengan wis gelem manut, gelem nurut, apa sing diperintahno karo Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah semono uga bakal welas dhateng kula jenengan. Logika mawon ngeten pun. Kita sebagai orang tua duwe anak kabeh loro. Sing siji manut, sing siji nurut, lek diceluk niku jan gatekno temenanan. Lek dikongkon enggak tahu sing jenenge enggak gelem, mesti berat. Lah sing siji lek diceluki mbudheki. Lek diperintah mboten tapek ngreken, lek dipenging tambah dadi. Arek loro niki para rawuh kita sebagai wong tuwa. Sing mau wetel umpama njaluk sepeda. Pak, aku tukokno sepeda sekupi nang Pak Roi, Pak. Kelakuane gur ngados wonten niku. Lho, niki lek kena jamaah nurusoba, niki benten malih sepeda ndasmu banget. Sing jelas mboten bakalan jenengan turuti. Tapi lek sing yuga sing manut niku wau aja njaluk. Urusan urip pun kita tata. Ya apa Bu, anak iki sing mbarep iki cek manute nang awake dhewe.
ayo dang dirapekno, dikaitno omah, dikaitno usaha cilik-cilian. Wong arek iki lho gano apan. Pangeran nggih ngoten. Lek kula jenengan dipanggil karo Allah hayyala sholah, kadang-kadang jawaban kan sik talah ngoten. Diceluk sewampe dibaleni hayyala sholah. Ayo sembahyang. Ngoten iki yo bakal kapatek ngreken. Diceluk pangerane gak ngreken. Ditimbali wong tuane gak ngreken. Ditimbali gurune gak ngreken. Moro tuane gak ngreken. Opo-o lek diceluk HP. Kok didisik no? Di jeru jeding, HP muni rek, tanpa nono, gano sing jawab, bayo, andu antok lo mencolot teko jeding. Kan berarti lebih taat nang HP ini, katimbang nang pangeran, nang pangeran. Luwih taat nang HP ini, katimbang nang wong tua, wong tua. Asline kula jenengan iki lek gelem manut temenanan pangeran gampang kok. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Pokok ana wong iki gelem manut temenanan nang Allah, ora kakean reken, enggak gawe sak karepe dhewe, urusan apa ae, angel loyo apa, aboto kaya apa, mesti dikei gampang karo Gusti Allah. Sing nomor 8 perkara sing iso ndadekno kula jenengan mengke dibarengi karo Allah. Sing iso ndadekno kula jenengan cedhek karo Allah waqilatul iqtiradi alal qadri. Nidikno oleh mengu songko keputusane Gusti Allah. Dalam artian ora gampang maido dateng keputusane Allah, gak gampang maido neng rencanane Gusti Allah. Lah sing nomor 9 wadawa muzikri ngelanggengno ngistiqomahno oleh zikir nang Gusti Allah. Kita ngunduri sepuh tambah suwe wong gak tambah enom, tambah suwe tambah tuwa. Kate kapan singkate nyedek nang Gusti Allah niku lho kate kapan. Ayo kita berusaha ya apa carane kula jenengan mengke iso cedek karo Allah. Imam Al-Qusairi niku lek ndawaken la yasilul abdu illallah illa bidawami. Menungso niku ndak isok cedek nang Allah. Ora isok wusul dateng Gusti Allah illa bidawami dzikri, kecuali tiang menika kersa nglanggengaken ngistiqomahaken anggenipun zikir dateng Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi mawon para rawuh lek ndonga kan ngeten. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Niki dungane Kanjeng Nabi. Sing diwasiatno dateng sahabat Mu'ad bin Jabal. Sahabat Mu'ad bin Jabal niku jan diwanti-wanti saestu kali Rasulullah setiap ba'da salat ojo sampai gak maca donga niku. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati.
donga niki maknane sangat luar biasa. Jaluk tulung nang Allah, ya Allah Gusti kula niki jenengan paringi pitulung Gusti supados dalem menika selalu emut dateng panjenengan. Ayo kita introspeksi pada diri kita sendiri. Apakah selama niki kula panjenengan wis rutin istiqomah oleh iling nang Allah? Kadang ilingi nang pangeran niku pendak salat. Salat mawon lek petang rakaat sing iling nang pangeran mek gurung rakaat. Sing rong rakaat iling sembarang barang. Di saat kita istighosah kadang iling nang Gusti Allah dilu. Mantun ngoten iling sembarang barang. Kita dadi santri mulai cilik para rawuh. Nate anjenengan niki salat telung rakaat gak iling apa-apa gur iling Allah tok niku tahu. Halo. Ten wingi mirengaken apa? Nate panjenengan salat telung rakaat gak tau iling gak iling sapa-sapa gur iling Gusti Allah tok nate. Mangkane kadang-kadang ana wong ngomong sembayang iku gampang. Sembayang niki angel. Lek Kanjeng Nabi di saat menghadap kepada Allah, di saat berdoa kepada Allah ora eling sembarang barang, adoh songko sembarang barang, lek kena umate nekakno sembarang, leres napa ta? Setan itu cerdas bapak, lek gudo nang menungso niku dilewatno nang kesenengane, lek senengane dulinan sepeda, pangeran gudo di waktu sholat nggih lewat sepeda. Wis ditagih ya dikono ngono. Elingno anak buahmu. Lelek senengane niki nang pertanian, Gusti Allah setan niki lek nggudo ya lewat pertaniane. Lelek kesenengane iki nyambut gawe setan oleh nggudo senjatane ya lewat nyambut gawe. Lek senengane wedokan. Nggudone ya lewat kailing kan kon net junet arek kali pare sing gawe wedhi iki nang jare reta. Lah mlek pun salate kados ngoten kula njenengan. Mari sembahyang, wiritan ae ora njaluk sepuro ae ora, langsung donga. Apa gak guyu kepingkel malaikat? Ayo kita wiritan dhisik baru mari ngono ndonga. Lah lek donga kula jenengan iki diijabah karo Allah, kita diparingi pitulung kali Allah, iso istiqomah rutin oleh iling nang Allah, insya Allah kula jenengan bakal dijogo uripe karo Allah. Allahumma Allahumma meneng-meneng iling Allah. Lah saged ngeten iki biasane golongan tiang-tiang sing pun mlebet tariqa. Lek durung melok baiat tariqa kaya-kaya nggih insyaallah nggih berat. Lek wis mlebu tariqa karena sudah punya perjanjian, wis janji, sudah ikrar. Kate gak dikir ya wedi. Tiang lek mboten melok baiat niki kados tiang maca Quran lho Pak. Lek karep ya maca. Lek gak karep ya ora. Kadung ketemu sregepe ben malam Jumat Yasin diwaca. Kadang-kadang sedino gan setengah juz. Kadung kenek mblinge biyo saulan Quran dicekel mek pendak malam Jumat lebih tok. Wong dikir nggih ngoten, lek mpun mlebu baiat,
Kating gak dikir mboten wantun. Mau gak mau malih gelem maca. Para rawuh ingkang kula hormati. Puntalah kula jenengan pun usah ragu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wangsal-wangsul oleh dawuh dateng kita. Bolak-balik angsale ngendikan dateng kula jenengan. Wong niki nek gelem istiqomah, rutin oleh iling nang Allah, zikir nang Allah, ayyadzkurullahu birahmati. Gusti Allah menika bakal imut dateng tiang kula wau birahmati dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Lho lek wis menungso niki diwelasi karo Allah, disaakeni karo Allah, otomatis apa sing dadi kekarepane mesti dikei gampang ambek Allah. Wa ghufroni dosane bakal di ngapura dening Allah. Ngilingi dosa kula jenengan iki ora titik. Ngilingi kesalahan yang kita lakukan setiap saat, setiap waktu niki mboten kedhi. Ya bek menawa lewat majelis zikir, lewat kita imut dhateng Allah Subhanahu wa taala ndadekno dosa kita di ngapura dening Gusti, Gusti Allah. Wa yudkhiluhul jannata ma'a anbiya'i. Dadi donga niki ngoten. Ya Allah Gusti, kula niki jenengan paring pitulung supados sareng-sareng kalih para nabi panjenengan. Lho lek kepengin mlebu nang swarga bareng karo nabine Gusti Allah, para nabine Gusti Allah, ayo urusan zikir niki dijogo temenan. Wa yudkhiluhul jannata ma'a anbiya'i wa auliya'i. Wong niki lek ahli zikir besok neng akhirat bakal dilebokno nang swarga bareng karo para wali, bareng karo para para nabi. Niki Kanjeng Nabi sing dawuh. Lah sing terakhir dawuhipun Rasulullah wa yukrimuhu biru'yati jamali. Wong lek ahli zikir niki bakal dikei karomah ambek Allah. Akan diberi kemuliaan oleh Allah nanti di akhirat. Saged mirsani langsung dateng zatipun Allah Subhanahu wa taala. Kula malih imut ceritane walinipun Gusti Allah. Kiai Abil Hasan Asadali. Jenengan lek tawasul niki mesti dikatotaken. Syekh Abil Hasan Asadali. Beliau ini adalah merupakan salah satu wali ne Gusti Allah. Kiai Abil Hasan menika dipun paringi karomah kali Allah saged wusul dateng Allah. Saged celek kalih Gusti Allah. Bahkan beliau niku nate tirakat, dalam riwayat niku tirakat mboten dahar selama 8 dasa dinten. Kuat ta kados kula jenengan. Enggak mangan selama 80 dina. Wali lak ngoten apa? Titik nedone, titik turune, titik ngomongi. Lek wali murid sejemane. Titik-titik mangan, titik-titik turu, titik-titik ngomong. Lak ngoten. Kulun jenengan ku waduh. Wadang saking senenge mangan, inna likuli makanin makanan. Setiap di mana ada tempat, pasti di situ ada makanan. Dalil wong nurusobah, inna likuli
makanin makanan. Jadi apa di ruang ngarep ngemil, ruang tengah ngemil, ambil delok bal-balan ngemil. Lek wali niku ngoten, Pak. Didik nedone, didik mangane, didik ngomonge. Lek gak luwe ora mangan, lek gak ngantuk ora turu, lek gak penting ora ngomong. Nek kula jenengan kate gak ngomong lambe koyo-koyo kadang-kadang koyo gringgingen ya, Pak. Kudu ngomong. Wong kadang saking senenge ngomong, perkara sing gak perlu diomongno iku malah diomong. Wong kadang sampe bojone lu diceritakno lak wis nemen lah. Ora mek bojone tok kadang moro tuane iku lu diceritakno. Awak iki ndek moro tua jan antik opo mek oleh gayae tok, tapi nang mantu subhanallah met titi lo sak kampung nomor siji lo padahal moro tua lah gak ilok tangan lah terus cak aku riyo durung kau rono belas opo mau ngalah senang wong medit tapi anak itu dikeloni lah repotan arep nang anak gak arep nang moro tuone para rawuh ingkang kula hormati pancen lek kita angan-angan kita pikir-pikir iya. Uang niki lek kakean turu kakean mangan, kongkon landep dungo ni beren sakit. Lek jare uang kuno lek ngoten abang ya. Uang biyen niki nopo idune kok idu geni, karena kuat rial doi kuat tirakati. Masak niki lek melek kebengen gak wani ya deh. Mau mangan lek gak empat sehat lima sempurna. Uang biyen bayo sambel. Ambek tempe dipenyet mawon dadi. Nah, saat ini sembuh orang jaluk enak, jaluk anget. Riyadhah mboten enten tirakate gak ono. Isine mau wangan tok wis. Ya ora apa-apa, pumpung sik o. Pumpung sik urip. Wis mati ya ora iso mangan . Hidup untuk makan, bukan makan untuk. Dadi mek koyo sapi mau wangan. Ngapunten para rawuh. Iya lek kita tinggal iya ya. Apa ose wong iku lek dicokot ulo. Kadang-kadang lek gak tepak dadilan matine. Tapi lek mek dicathek sapi utawa dicathek wedhus, dicokot wedhus, rong dina mek deklong tok. Ngoten iku kadang ya wis waras. Apa antarane ulo karo wedhus, karo sapi kok sik mandian ulo? Krana ulo niki kuat oleh tirakat. Ulon itu mangan pisan rong minggu, bahkan sampai telung minggu, nggih mboten nedha malih. Sampen lak nate gadah mendo ya Pak. Sampen nate semerep mendo niku cangkeme mau weneng. Mboten obah. Nggih. Mendo niku lambene ngobahe. Lek gak dikeki mangan bengok. Akeh. Telung jam utawa setengah dino pun dikei mangan. Kenek wedhus Jawa. Kuping grebeken. Lah yang perlu kita pelajari, yang perlu kita derekaken. Apa sih auratipun Syekh Abil Hasan As-Sadali sehingga oleh Allah diberi karomah yang seperti itu. Sehingga beliau iso cedek nang Allah, bisa dekat dengan Allah. Nopo amalan istiqomai beliau, Kiai Abil Hasan As-Sadali meniko selalu njagi kualitas iman lan takwani dateng Gusti Allah dohiron wabatinan. Dijogo temenanan ketakwaannya kepada Allah baik lahir maupun batin. Lahir saged kadang-kadang kula njenengan insya Allah kak saged, tapi kadang-kadang sing boten saged jagi saestu urusan batin kula jenengan. Wis wadang mbek pangeran dikeki kelebihan titik sombong emet. Kait sregep titik riya emet. Mangkane wong tirukno kaya awak iki lho. Awak iso ngene krana awak ngene lho. Sombong emet tu. Niki penyakit niki. Para rawuh ingkang kula hormati, sing nomor kalih beliau menika selalu
istiqomah nderek-nderek dateng sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lak dawuh, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo ae sing seneng nang aku bakal bareng karo aku ning swarganipun Gusti Allah. Dadi seneng nang Kanjeng Nabi, cinta nang Kanjeng Nabi, melok sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Lah sing nomor tiga, beliau menika mboten tapek ngreken dateng tiyang sanes. Maksudipun pripun? Umpama kok ana wong iku seneng, ana wong enggak seneng, niki lek Kiai Hasan iki enggak ngreken, Pak. Disenengi wong ya ora bung. Mati, Pak. Disenengi uang atine yo ora bunga, ora disenengi uang atine yo ora susah. Wali niku ngoten, nek kula jenengan makome makom kepingin dilem ya. Lek ana uang ngelem mek seneng, lek ana uang ngenyek susah. Ayo melok ulama sepuh mawon, ana uang seneng karepe, ora seneng yo karep. Perlu kita pikir, lek kula jenengan gak disenengi karo Gusti Allah niki lho Pak. Sing perlu dipikir, lek gak disenengi karo menungsae babahno wis. Sing medeni ku lek gak disenengi karo Allah, dijarno karo Allah, gak direken karo Allah. Ini yang sangat berbahaya. Disenengi wong yo ora masalah, gak disenengi yo ora apa. Sing nomor sekawan ingkang dipun lampahi kali beliau, beliau selalu nerami dateng nopo ingkang dados keputusanipun Gusti Allah, selalu nerima nang takdiri pangeran. Kula wangsuli, kula jenengan ayo belajar nerima apa sing dadi keputusane Allah. Keputusan Allah bisa dirubah kecuali dengan donga kula panjenengan. Insyaallah dengan doa ini nanti akan bisa merubah takdiripun Gusti Gusti Allah. Sing nomor gangsal, beliau selalu istiqomah rutin anggenipun zikir dhateng Gusti Gusti Allah. Terus dungane Kanjeng Nabi, wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah Gusti, kula nyuwun tulung dhateng jenengan. Supados dalem menika selalu syukur dhateng panjenengan. Supados dalem menika saged nyaini anggenipun ibadah dhateng panjenengan. Ayo selama niki kula jenengan syukure kalih mbotene kathah. Kathah mbotene. Syukure kali orane kata orane. Padahal uang niku nek kepingin sukses uripe, lancar rezekine, ayam tentrem rumah tanggane, kudu syukur. Syukur niku matur suwun, nerimo opo anane. Jare Allah, kon lek gelem nerimo nang nikmatku, tak tambahi karo aku. Mending nerimo maneh, ditambahi maneh, neriman maneh, ditambahi maneh. Tapi lek mboten syukur, ten awak niki mboten enak. Gini lho mboten Pak, nang sirah panas, nang weteng senep. Krono nopo kurang tok isine angah-angah lek jare bahasane jamaah Nurul Soba, angah-angah. Kalau kita bisa menerima apa adanya, yo iki lho wis dadi sing dadi keputusane pangeran, diterima ae wis. Ora usah mikir sing aneh, aneh. Cek gak gampang darah tinggi, Pak. Iya. Wis trimo ka ono ya golek, ono dinikmati, dene kok ono karene ya dicelengi.
meni golek maneh ku kok ono oleh ya dinikmati, kutine kok gak oleh wis usaha ya utang, meni kok gak oleh maneh ya utang maneh, sing penting catatane genah mungsuh kanca dhewe gak usah repot nggih Pak nggih. Ojo gara-gara usaha gak hasil, wong wedok digegeri, wong wedok diseneni. Ngene iki gara-gara awakmu ojo. Lek iya mosok enggak, lek enggak mosok iya. Lah sing terakhir, ayo kita berusaha memperbaiki kualitas ibadah kita datang Allah. Lek urusan ibadah, ayo kulon jenengan nderek-nderek wong-wong sing cedhek karo Allah. Singen kula niku di waktu nate jagongan kali Gus Fauzi putranipun Yai Syifa. Acuk. Al-Maghfur lah. Beliau ngendikan ngeten, singen di waktu Abah kali Romo Yai Said mondok wonten Siwalan Panji. Abah kula niki sempat heran ten Rama Yai Said. Lho herane ngeten, beliau santri junior kok kehebatane sangat luar biasa kados ngeten. Sampai Mbah Yai Khozin niku lek badhe ngaji, Mbah Yai Said niki dikengken dika hadiah Fatihah. Akhirnya Abah niku dedepi opo amalane Romo Yai Said wong mondok mek cuman beberapa bulan kok langsung alim niki lho. Ternyata kali Yai Syifa niku diinjang. Mbah Yai niki lek mantun isa niki mutolaah sampai jam 12. Segala kitab ini dipelajari. Mungkin lek nini sulail sak badane jam kali welas minggah, niki damel riyadho. Damel ibadah. Ngantos subuh. Hari-hari ini nggih ngoten terus. Lah kenek santri ini, alhamdulillah. Kadang turu jam 10, tangi, adan so. Subuh ngoten niku bawen dina apa kate gak lemu lek ngoten. Dadi Mbah Yai niku kelakuane niku. Mungkin subuh aurat-aurat ngantek salat duha baru kait istirahat. Niku aturipun Romo Yai Syifa dateng Gus Fauzi kalem Mbah Yai Said niku wong sing ahli riya riyadho. Memperbaiki ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Urusan ibadah ayo kita nderekno para ulama, para kiai termasuk khususnya guru kula lan panjenengan ya bek menawa dengan jalan yang seperti itu mengke napa sing dadi kekarepan kita dikei gampang kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mekaten sekedhik napa ingkang dalem aturaken muga-muga dados tambah kagem kula panjenengan sedaya dan dijadikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat barokah maslahah fiddini wa dunya khatal akhirah. Amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin wa tan gerang lahun nyenakung wa ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.